Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. Yasrul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lam mongko ngerti sapa sira annahum ing temen setuhune akrana aidan haleman lih fi hali tazkiyatika ing dalem tingkae ulie ngalem sapa sira nafsaka ing awakira iku yadumunaka padha nacat sapa akron ing sira fi kulubihim ing dalem pira-pira atine akron najizan kelawan sanaliko wasayudhirunaka lan bakal ngelahirake sopo akron wasayudhirunahu lan bakal ngelahirake sopo akron ingdam oleh ngelahirake bi'al sinatihim kelawan piro-piro lesane akron nanti oleh akron utawa konco mau arep ngomongake idza faraqtahu ing dalem nalika pisah sapa sira ing akron nerasaken pembahasan ingkang kapengker niku masalah ngalem marang awake dhewek, ngalem marang keduweane dhewek. Terus teng ngriki kon ngerteni wong liya utawa kanca mangertenono sira sak temene kanca utawa akron gon masalah ngalem marang awake dhewek niku ngalem marang awake dhewek
niku wong-wong padha nacat. Nacat niku padha karo ora patiyo seneng. Ora patiyo seneng. Dadi kapan ngono wong ngomongake marang awake dhewe keapiane, kemuliaane, keduweane, kedudukane, niku wong-wong niku ora padha seneng nalika krungu karo wong ngomongake kaya niku. Persis kaya kula jenengan sedaya ora seneng nggih, persis karo aidon niku, manane aidon niku persis. Persis kaya kula jenengan sedaya nalika didongengi, dikandani karo wong liya sing wong liya niku ngomongake marang keapiane keluarga, ngomongake keapiane awak dhewe ne. Maksudipun ngeten. Nalika kula jenengan saya niki ngomongake membicarakan tentang kebaikan, terus tengriku sing diomongi nggih, sing diajak ngomong jenengan niku, asline wong niku ora seneng ngrungokake karo pengomongi wong sing wong omong niku ngomongake marang keduweane, kepinterane. Wong liya ya ngono, nalika kula jenengan saya ngomongake kepinterane, keapiane, kejadugane, kula jenengan sedaya ngriku nggih sami kaya kula jenengan antukipun ora seneng nalika nek dirumoni karo pengomonge wong liya sing pengomong niku isine ngalem keduweane dhewek, ngalem kepinterane dhewek. Lari ngomongake niku nalika tasih istilahipun niku wonten setunggalipun majlis, memang boten wantun. Tapi antukipun tengriku ngandakno keeleane, ngandakno ora senenge niku, kapan wong sing omong niku wis lunga saka kula jenengan sedaya. Niki maksudipun wasayut hirunahu bi alsinatihim idza faraqtahu. Padha dadi nek kapan kulon jenengan saya ngraosaken mboten sekeso nang penggalih, wong liya ya semono uga. Nek kulon jenengan saya ngalem awake dhewek, sing krungu ya tetep ora ngrasakake seneng. Mula intinipun mboten usah cok pamer karo wong liya segi kepinteran, kebagusan, kepangkatanipun, niku tetep boten usah dikandak-kandakno. Sing mangertos niku namung Gusti Allah. Saupama jenengan kesaenanipun dipun kandhakaken dhateng tiyang sanes, alhamdulillah nggih ring kelakoni puasa Senin Kemis, awit bocah SD sing barep nyong SD nganti tekan seprene, bocah sing barep SD niku nggih mulai SD tekan saniki wis pepuntu
Berarti jenengan ring puasa Senin Kemis niku wis 30-an taun dikandakno nanggon wong liya, senajan barang apik wong puasa niku barang apik nggih, tapi dadi elek mergo napa dikandakno nanggon wong liya. Mestinipun apik lan eleke perbuatane manungsa Gusti Allah ingkang langkung pirsa. Wonten mriki sing nomor 5 wis rampung. Niki bab sing paling kathah. Ngantos pun pinten-pinten pertemuan niki dereng rampung niku mbahas masalah lisan. Nek sikil tangan niki kadanganipun kalih pertemuan mawon, bahkan setunggal pertemuan kadanganipun cok rampung. Niki mbahas lisan niki ngalor ngidul ngetan ngulon ora rampung-rampung anane mung sing dibahas cangkem mawon nggih. Sebab napa salamatul insan min khifdzil lisan. Selamete menungso niku tergantung karo antukipun saged ngreksa lisan napa mboten. Kajene menungso niki tergantung saka lisan. Asore menungso nggih tergantung saking lisan. Nek lisan niki saged njagi kula jenengan saya saged ginaaken dateng kesaenan, saged ngendika dateng perkawis ingkang sae, niku insyaallah kula jenengan saya bakal slamet. Ora kok ning nang donya tok ring slamet, nang akhirat pun saged slamet. Laraning ati menungso mergo lisan, wong liya larati gara-gara lisan kula jenengan niki sepanjang nggih, sepanjang umur kula jenengan saya nggih, selama urip bahkan sampai mati, niki wong sing rumangsa digawe lara ati tetep isih kemutan. Laraning sikil kula jenengan saya mergo kesleo satu minggu satu bulan niki pun saged ilang larane, tapi kapan ati kok ngasih lara gara-gara lisan niki saged tundang kenduren mawon boten mangkat gara-gara lisan. Sikil adu karo sikil jenengan bal-balan nggih. Terus motrelake garse kancane. Setahun, dua tahun sikil pulih kaya biasa, rampung. Masalah rampung. Ketemu ya wis biasa. Tapi lesan kok nganti nglarakno ati. Niki tetep tekan mati saged tasih kemutan. Mula membicarakan tentang bahaya dan kemanfaatan lisan teng mriki mboten rampung-rampung niku, memang lisan niki termasuk sumber malapetaka nek mboten saged ngreksa, dan sumber kemanfaatan nek saged gunakaken. Mula tenggriki dipun wong salwang suli niki ben kersane kula jenengan saya niki saged njagi lan saged ngatos-atos masalah lisan. Bon. Bismillahirrahmanirrahim. As-sadisu utawi kang kaping 6
iku alanu ngelanati. Bahaya nilisan sing nomor 6 alaknu ya iku ngelanati. Fa iya kamungko wedya sapa sira. Fa iya kamungko wedya sapa sira. Antal ana yento nglanati sapa sira. Nglanati sayan ing sewiji-wiji. Sayan ing apa wae. Sifate sayan mimma kang tetep sangking barang silai makholako kang wis ndadekake sapa Allahu Gusti Allah tingkahanane Allah Ta'ala hale maha luhur Allah ndadekake min hayawanin bayane utawa rupane saka hayawan auto ngamin utawa panganan au insanin utawa menungso oleh ngelanati bingainihi kelawan kahanane bingainihi kelawan kahanane insan wala tamtok lan ojo mestreake sapa sira bisa hadatika kelawan panseksenira aja mestekake ngala ahadin ing atase wong sewiji sifate ahadin min ahlil kiblati kang tetep saking ahli kiblat oleh mestekake bisirkin kelawan syirik au kufrin utawa kufur ora-ora neto nekseake syirik kufur au nifakin utawa mestekake kelawan munafik jalarane apa fa innal muttaliya mongko sak temene zat kang ngudanani ngalas saro iri ngudanani ing atase piro-piro rahasia khobare innahu iku huwa kang utawi muttaliq iku Allahu Ta'ala Gusti Allah Ta'ala kula lan panjenengan saya supados ngrekso dhateng lesan ingkang kaping 6 niku kon ngrekso sekong nglaknati marang makhluke Allah nglaknati sing diarani nglaknati niku nopo tembung saka laknat-laknat niku tegesipun al-ibngatu ngarahmatillahi Ta'ala niku laknat laknat niku ngedohake marang rahmate Allah Ta'ala niku naminipun laknat
Dadi lesan kula jenengan saya niku kon jaga ampun ngantos cok gampang mungel. Gampang ngendika masalah laknat. Sak sengit-sengite kula panjenengan sedaya nang sepadha niki aja nganti ngeculake kata-kata laknat. Ndongaake marang wong liya ben wong liya niku didohake karo rahmate Allah. Definisi daripada laknat adalah ibnatur rahmah. Menjauhkan dari rahmatnya Allah. Yang sehingganya dengan adanya kata-kata laknat niku wong liya oleh bentune Gusti. Contohipun ngeten. Jenengan akurat kepenak karo wong liya. Terus senajan tenggeriku ora ana wonge nggih. Siapa ta bajingan temen nggih. Jatai banyu maring konyong gak palah dilek ake munggah diajak isu dia pari ini gak buka bela ini pun nak mini pun laknat. Ibengatu rohmah ngedohake seko rohmati Allah kasih sayangi Allah niki semoga dijauhkan yang sehingga adanya panenan wong sing jatai banyu mili nanggon wong liya kok palah dileke nanggon awake dhewe dileke nanggon sawahe dhewe. Terus jenengan langsung spontan tengriku gara-gara jengkel ngomongake oleh laknat niku kaya niku maksudnya laknat-laknat niku. Utawa ring ngandakno ngomongake laknat niku resikone nanggon awak. Ora ben samber bledek. Nah. Niki naminipun laknat. Nggih. Mula aja pisan-pisan kula jenengan silesane kok nganti keprucut ngomong. Ngandak noelek nang wong liya ndongak noelek nang wong liya niki ampun kapan ono wong kok ndongak kelek nang wong liya niki lajeng malaikat mandap sinarengan ngamini marang dongane elek wong niku lajeng wangsul dateng ingkang ndongaaken awon. Iya pak, dongane awon penjenengan datang tiang sanes, niki badhe wangsul datang pribadinipun piyambak. Mula sak saget-sagetipun sak bisane, niku nek dongakno wong senajan memang tengriku luput, yo didongak kendang isoleh pitutuhe Gusti Allah. Sebagaimana doa yang dipanjatkan Rasul ketika Rasul dilempar batu dengan oleh musuh nggih. Dongane pripun? Nalika Kanjeng Nabi niku bersama sahabat Haris bin Zaid niku lajeng dipun lempari watu nggih. Sehingga getih niku sing seko pilingane Kanjeng Nabi ting dlewer ngantos dumugi telumpahipun kenging getih niki Kanjeng Rasul antukipun donga Allahumma hdi ngala qaumi
Wa innahum la ya'lamun. Kok njur ditongak elek mboten Kanjeng Nabi. Wong sing serampangi watu nang Kanjeng Nabi didongake, ya Allah Gusti, menika umat-umat kula, kaum-kaum kula mboten sami mangertos. Mbok inggih panjenengan pun tedahaken. Lajeng saking boten tegelipun malaikat ingkang jagi gunung nggih niku matur nang Kanjeng Nabi, Kanjeng Rasul, kula boten tegon ndeleng keadaan panjenengan ingkang susah sarono getih ting delewer kaya niku. Menopo panjenengan marengaken nek gunung sing tak jaga selama iki dibrukake ana ing negara Thaif sing wong-wongane padha mungsuhi jenengan. Mboten usahlah malaikat, ingkang kula kepengini mboten sedaya penduduk tanah Thaif niki do mati. Tapi sing tak karepake mbok inggih wonten tedhak turunipun sak mangke tiyang ingkang saged nyembah marang Gusti Allah. Nek kula jenengan saupama dimungsuhi wong, terus ana wong sing ngomong, siapa sing anu dheke? Wae. Wis ora usah bingung kok tak sikate. Iki jenengan mesti ya ora apa-apa ana tapi aja omong kongkonane nyong ra ngaten nggih. Mesti kaya niku. Dirampungi ya ana tapi aja ngasi kono krungu kongkonane nyong. Nek Kanjeng Nabi mboten. Begitu malaikat menawarkan gunung arep dibrukake niku nggih. Kanjeng Nabi tetep mboten pikantuk. Boten usah. Niki sifat akhlakipun Kanjeng Nabi. Mula ingkang nomor 6 teng mriki kula jenengan saya ampun ngantos nglaknati maring sedaya makhlukipun Gusti Allah. Baik kewan terus teng mriku dipun contohaken malih kados danten panganan kewan pun kula jenengan sedaya nggih sekalipun kewan niku mungsuhi dhateng panjenengan niku tetep mboten kenging dipun pejahi. Saupun jenengan copot lemut nggih. Cawan lemut. Jenengan lagi sare kepenak-kepenakipun terus wonten lemut mak srengi. Nalika mak srengi jenengan sare mboten kepireng. Begitu lemut niku ngancepaken ingkang naminipun jarum. Kangge nyedot dhateng darahipun kula jenengan saya kaleres wonten ing pilingan. Sehingga tidur kula jenengan saya terusik nglilir. Tenggriki niki lemute. Begitu nemplek tenggriki nyedot getih kula jenengan saya sehingga kraos. Niki biasanipun dipun kendelaken ngenteni warek napa dikeplak. Hah? Dipun keplak nggih. Nah. Niki teng ngriki niki, Pak. Nek cara ngendikanipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamkum
man fis sama. Kapan kulun jenengan saya kok saged mulyaake, saged memberikan belas kasih sayang kepada orang-orang yang ada di permukaan bumi, sementara malaikat-malaikat yang ada di atas langit niki mangki badhe melangsi dateng kulun jenengan. Tapi kuncine kulun jenengan saya niki kudu bisa melasi karo apa sing nang dhuwur bumi. Niki kudu bisa melasi. Nek saged niki nggih. Begitu ana lembut nyokot niku kan mesine sing jeneng lembut memang ketih niku sing dadi panganane lemut. Nalika lemut niki arep mangan kok ora oleh terus kon mangan apa jajal? Tak takon. Kira-kira pripun kira-kira nek kula jenengan saya niki antukipun sami mikir. Kulo jenengan saya ingkang dados makanan pokok niku sego nggih. Syukur-syukur 4 sehat 5 sempurna, saora-orane ya sego. Nek kulo jenengan saya ora oleh mangan sego niku yo arep mangan apa? Bulgur. Bulgur niku asine dudu panganan menungso. Empal jaran. Roti, roti bukan makanan pokok untuk penduduk Indonesia.